Ngapa? Ada-ada. Ada-ada. Sisanke dawuhe. Nah, ya. Dalang lanang. Dalang kok kecupis. Lendro. Mitereng rat ang lelangut. Dembi. Dalang. Anak loro kae dicawes kerene. Anak sinti? Anak Eva kiri. Karo Elia. Oh iya iya. Melu wonten. Lungguh neng kene, Cak Ayu. Lungguh, lungguh. Nah, ki wayangan jaman dhisik ki ngene iki. Ragil kuning hangopati sajene bapak caweske. Iya iya iya. Ngombene bapak, ngombene bapak, ngombene bapak, ngombene bapak. Mindrane panji asmara kang membo dadi wong tani. Kok nggawa gunting nggo ngopo? Ora pareng, ora pareng. Tetak. Sang Dyahayu Srukasmaran hanya wang tekalan sabin. Nek ung ki lak dalang sing 200 juta ngono kae. Kaya iki pira? Ki ya gur sak pawae kok ya. Dadi ora nganggo ung er. Kocrat kacrito. Kocap kacrito. Wis diganti to? Ganti kok kocap kacrito. Kocap kacrito. Nah. Ana mbok rondo dadapan. Ingsun? Ya, mbok rondo dadapan. Ya. Rene. Aku rono. Rene. Yakin? Duwe anak loro. Sing siji jenenge Antemini. Antemini. Sing nomor loro jenenge Antemono. Antemen. Antemini tanggapan neng gone Yayang Panium. Ya. Painem. Painem apa pain? Lali. Bu painem. Kok nek kene? Painem. Ya ya. Mau anake loro jenenge sapa? Kowe lali karo anak. Hah? Mas Dayu sih. Antemini. Antemini tanggapan neng gone Bu Painem. Sing neng omah sapa, Nduk? Antemono. Aku ki tekon kok malah mbok antem iki. Eh, sing piye genahke sik genase sik. Mbok rondo dadapan lak anak loro. Duwe anak loro. Antem ini are Antemono. Heeh. Antem ini tanggapan neng gone Lek Samijan. Sing neng omah sapa? Antemono. Antemono. Iya. Lah ya bener to. Mbok rondo dadapan duwe anak loro. Heeh. Siji Mas kurang setunggal dijangkepi nggo Mas gek mangkat Mas ya. Siji jenenge Mimi ini. Mimi ini. Nomor loro jenenge Mimi Ono. Mimi Ono. Mimi ini tanggapan nang gone Bu Painem sing nang omas sapa? Mimi Ono. Gawe rene. Eh, Mimi ora kuwi. Lha apa? Iki ngetek men ta Mas. Wehno, wehno, wehno. Wehno. Mbok rondo dadapan duwe anak loro. Rong, mlebu irung. Anake mbarep jenenge Perkosan ini. Perkosan ini. Nomor loro Perkosan Nono. Rezeki tak toto-toto. Perkosan ini tanggapan nggone Lek Samijan. Sing nang omah sapa? Perkosanono. Mapan. Iki ngene ya. Apa piye piye? Lah dalah. Lah dalah. Kejengkang. Perkosaan ini lah iki. Apa? Anakmu kan loro. Loro. Perkosaan ini Perkosanono. Lah perkosaan ini lah nang nggon Lek Samijan. Sing nang nggon ngomah sapa? Perkosanono. Lah mapano. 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 Lho kok malah goro ya. Ondar. Gareng. Pani pora. Ora, ora. Ora. Pani pora. Aku tidak akan melangkah tanpa seizin Yayang. Ya. Ayo payo. Jaga yang tenang. Uwus nawur sang panci.
ana ragil kuning ana entit. Kakangku mau nyandi to, Laila kakangku mau. Kakangku mau. Kae. Katresnanku ketok ing goleki aku, arep tak uji, arep tak coba kaya ngopo rasa katresnane marang pung kakang. Tak rewangi aku membo dadi entit sing ala rupane, ala wujute. Kok ra enek nyandi to mau. Hande. Kowe neng kono. Ya munyer, kowe kok kono rene. Lah. Baleni, baleni, baleni. Hente. Hei, munyer. Ah, ket pinter yo ngene iki. Ora penake, Mbik. Baleni. Mubeng ngene kaya nek sing koplak iki apa iki? Mas kabel iki, Mas, kabel, kabel, kabel totose. Busine. Nang omok nak yang uneng yang ayu yang ayu nak yang uneng enak omok yang ayu. Nah su to ayu. Nah ayu. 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 Nah. Ini mana mot yang nenek omok nono yang ayu. Walah halah halah halah. Boleh sing nunggu kowe to. Ingin sama nengaran sing duwe aku nono. Sing nandur. Sing nandur timun. Sing nandur timun. Blungker, blungker. Mungel, mungel. Blungker, blungker. Mungel, blungker. Blungker, blungker. Blungker, kae sapa hene? Nek nandur timun blungker, blungker. Timun blungker kae sing nandur sampean. Blungane iki mung ana lono nek liyane enteng-enteng kabeh ono. Nek namungane iki mung dene ngene kok tak tak nyembunyi ngene onyo mak nak nyine awak tak mau tak ono mu. Kowe iki omongan apa ki sing genah? Omongan topseng apa ya ngerti? Aku dhewe ya ora mudeng sing tak omongke apa kok. Sing nandur sapa kae sing nandur sapa? Sing nandur a. Yo, asai nang. Wae wae wae. Cek karo Yayang. Gemang-gemang entek, aku mung takon wae kok. Oh, dene iki ra menak nggih ngene mok takon kok mok sing tak nduti mok tau ngono ta. Dadi aku mung takon. Ya men. Yen ngono. Aku tak terus nek ora kok bot ya ayo. Timun bengkerok iku apa? Ya no mah yan nek ganjel-ganjel lawang. Ane ya inta nyelok mut kakang no kurang mepet. Hah? Baleni. Aduh. Hande. Hei, kene. Cah ki nang endi? Entit. Enek kok nek ayu. Baleni kono kok kene. Kok tambah adoh to, Bik. Ya piye carane entek kan sekti. Ya yang aku disiksa ya yang. Ini apa? Ai. Ai. Mentok ya yi. Kok ngene iki ngendi raine iki kene, raine iki kene. Iya, aku gumun brosmu kok telu ragil kuning. Siji tok lho. Siji kuwi lha kuwi sing loro daging ragil kuning. Entek kok jane. Eneng omahnya ayu ragil kuning. Ning nandur. Nyok, sing bindeng ingsun. Ning nandur, ning nandur ingsun. Bali. Iki ngapa? Mangan roti nek gua aja sak-sake to cacah. Lah ngopo? Mari semut ireng teng klinteran tok ya ngene iki. Cara kuwi ra semut. Nyokot ora ndang nyokot. Wira, wirine cedhake kabilator iki. Ndok itu tak jikuke ndok iki. Kuangku ndak kleru semut ngangkrang aja. Sing nandur kacang. Kak nyang.
Sing nandur kacang. Ayang. Kacang kok kacang piye to? Ayang. Sing nandur kacang. Ayang. Kacang. Kacang. Kacang kok kacang. Dawa dawa. Ayang dawa dawa. Kacang dawa. Kacang dawa dawa. Nan dona aku yo yo ban uang ben yo yo tan doraku yo yo ben uang ben yo yo angkate yo li angkate yo li angkate yo li ayang dowo ayang dowo kacang dowo kok kacang Nak yang nopo? Kemang kemang gede, tak kembang tak kembang. Ambo Allah. Alamak. Ambo Allah. Ongi jale om mai om mai yara mong aja. Om mai ha. Ih jale mong mi neng. Mi neng apa? Mi neng mi neng alnya sun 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 sun. Kemang kemang gede, tak kembang tak kembang. Omong nak ngan tak tak. Ya menak ngonak ngonak mana mana ya kena yang ini kesetiaan ya bujuku ragil kuning iya orang ngerti sopo yang sun hai ini ngomong mana nak ragil kuning ragil kuning wih oh lah balik mut yuk lah yuk lah yuk lah yuk lah yuk lah yuk lah Olak minyak minum yang punya lo enak ngopo ya ayu Sing nandur beligo Belingu Sing nandur beligo Belingu Epe kena kurang ajar Belingu Beligo Sing nandur beligo kok beligo gitu Beligo Sing nandur beligo Beligo Gwedi gwedi Beligo gwedi gwedi Mengenak Kayak bengkerok tuh kayak Beli gue mengenak Kayak sama Hentik Dengan nandora Jadi hebat berarti. Mesti engkau enten. Ya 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 ya. Hai. Nyangok mau nyayu. Sing engkau. Engkau. Nah yo. Kau itu? Engkau. Sing ngetengi. Aduh. Kire. Sing dikawe jenenge sapa? Pak Samijan. Pak Samijan. Sing ngetengi kire gone Pak Samijan kae sapa? Henit. Sapa ta iki? Mangerti ya. Mau kan kacang, timun, aku, trigo, aku. Lah saiki kire. Mangerti ya? Kire kuwi mono wengi-wengi kita. Wengi-wengi. Aku kan bertanggapan saka dhuwur. Saka dhuwur. Mudhun. Mudhun. Lah nek kirek kaing-kaing. Terus? Lah tak parani. Mbok parani. Lah jebul kuwi bocah iki sing nyencang. Tukang syuting. Nah, sing nyencang. Terus tak tekoni arep nggo sapa? Nggo bose, jarine arep nggo bose. Nah. Gus. Gus, kae iki critane ngono. Piye? Terus tak penging aja kuwi dudu dudu sebayamu. Wong kowe menungso kok karo kirek. Heeh. Lah kono kuwi saka dhuwur wis ora serontok-serontok langsung ules ya kuwi menungsane. Nah. Ngetengi kae. Ngetengi kae. Walah Gus, Gus. Bojoku lagi meteng ya Gus.
sing ngeterke. Iya. Apa mben ngono ta? Iya. Mbah peteng kok ra arti. Kok lali iki piye to? Si entet atine. Ragil kuning katresnane pon kakang. Wonten dawuh kakang. Mangerti yo ragil kuning. Balah. Sopo pawongan entit mau ragil kuning. Pas padak no iki pon kakang Panji Nukerto. Yo pon kakang Panji Asmara bangun. Ragil kuning. Balah jebol kowe ta kakang. Ragil kuning. Balah kakang. Hoi. Apa sing pawongan membo dadin tetes diterjemake kakang Panji Nukerto Panji Asmara bangun wis saka kono kaget jebul sliramu to kakang mlayu nubruk sengok sengok ngono ngono kok dlujur wae ora gel kuning kok ora roh dalan iki piye lha ora ketok e remeng-remeng e gel kuning sapa pawongan ala kang membo dadin tet mau ora gel kuning mangerti yo kuwi moyo iki pun kakang Panji Nukerto. Yo pon kakang Panji Asmara bangun, ragil kuning, ragil kuning. Ketemu ki nang tengah-tengah terus rangkul-rangkulan kangen sengok-sengok ora malah mbok lumahke mbok uyek-uyek ngono kuwi. Lah jareng njaluk ambung ya tak lumahke. Ngene lho, ketemu des-des ragil kuning pur. Ngono. Iki malah piye jajal? Contone ngene iki. Ora bar dong-dong. Toprak bubar ngene iki carane. Wong edan